sajroning papat kepanasan nanging durung oleh wangsulan saka dewa. Kamaku wis muni amit. Aku bakal goleki wong tuaku lanang. Nanging iki wangune katon sepi banget. Yo. Dewancen para dewa Durandara ora gelem ngewehi keterangan karo aja takon dosa. Bayuangan bakal sungsang kono bae. Maju dhisik. Barang singkat kok ya. Yo.